warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Regini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo, mae arep metu karo anak lanang. Nek nang wedok berhubung iki mae arep apa yo? Golek tombo pemirsa jerene enek wedang opo ngono lho. Ben nggo awak loro kabeh. Ibaratnya awak iki rasane yo koyo ngono mau lah pemirsa yo. Sesek ning dodho ki watuk. Loro kabeh lah. Jere Mas Andi, ayo Mak tajak metu tuku iku lho Mak sing dienggo jerene ning awak loro kabeh engko lak mari ngono. Mbah kuwi jamu ubekan, mbah wedang apa lah sambiroto, mbah sambiroso gak ngerti ya pemirsa. Wis iki engko dilanjut tekan kono pemirsa yo iki anak lanang wis. Jangan-jangan wis tutup di. Yo bene tekan ijo paling mari yo di yo. Tekan ijo. Tekan ijo. Tekan ijo. Kok sesek. Ndi? Mana? Iki rame nok di. Tuh, saya sampai pemirsa. Sek. Sandal siapa caplok? Sudah sampai pemirsa. Wes. Ini Mas ya? Segini ya enggak dapat. Untung mlebu kok kan enek bukune. Oh iya. Kentok dol. Kalau menune enek. Menune enek. Ayo, bawa misang kan. Sini Mas, sisir ya. Untuk kan? Iki tuh corot kabeh kok lagi. Iya, corot kabeh. Wedang rempah siji. Kowe apa? Kowe apa wi? Iki lho besar. Kowe apa? Iki lho. Susu strawberry mau enggak? Strawberry. Melon. Gede-gede. Wis iki gak usah. Strawberry 1. Kenal gue ini. Iki lho, Ri. Mas. Kenal. Hah? Kenal. Baturmu. Adik kelasku. Oh, Dijono kabeh menune. Aku apa ya? Aku apa? Ambo. Sampai apa? Kamu ya. Kode aku strawberry guys. Sampai aku risol ayam. Nah, risol ayam. Saya kasirnya peliharaan ya kayak. Piye? Gak apa-apa.
Minta izin bapaknya. Enggak apa-apa. Ini bapak ya? Pak, minta izin video ya? Iya, betul. Mas ya? Di pemirsa berhubung apa emak loro kabeh terus dikasih tahu ampe anak lanang to derene kene iki ramuan iso menyembuhkan sesuatu. Jadi mae kan waktu pilek awak loro kabeh. Berhubung dari ngono mau yo mencoba kaya ngono pemirsa ya. Nah, seperti ini pemirsa. Sin ya Pak ya, maaf ya. Tradisional sekali, bahan-bahannya masih higienis utuh. Yang dua pesen apa tadi? Tambahannya apa? Ini kan gawe nanti. Bijakne sampai anak lanang pemirsa ya. Berhubung mae terah awake lara kabeh, capek, sesek napas, batuk, pilek, ilunge klo ngantek kaya ngene. Ngantek kaya ora adus wis kumut-kumutne. Dadi dijak tuku anget-angetan nek muni mang wedang apa? Wedang rempah. Wedang rempah utawa kesel. Dadi berhubung ning omah ya tak coba. Kan jarene duwe nek digoleki kaya ngono. Sesuk yo ngono pemirsa amake setengah 7. Mau lanjut pijet ngecek sesuk di mae pokoke. Sesuk ngecek mae. Aku setengah itu wis budal mergawe. Lah budale setengah 7. Yanti, tak kira Yati. Ning jarene ning ngene sodo pendino. Aduh ram. Iya ngantri kok jarene. Karena aku yo wis yan sesuk nek ngono. Gojekan yo gojek. Yo. Soalnya antri dan esuk. Coba kan mari ya. Kok nek mari insyaallah yo balik cepet. Nek ora nek yo ora balik ora apa-apa, sakjane mak iki buta yo ora buta. Ya ora. Lancar ngono ya. Heeh. Dibilang buta sakjane gak buta. Dibilang gak buta, ya buta. Tapi yo gak balik yo gak apa-apa jane yo. Mak, daripada yo papane tiga mek opo. Ya ora. Lah iki nek mak balik piye? Ya iki nangis. Iki bar nangis, guys. Soalnya tak ikut. Madep sama. Madep rene. Matane nek keburu dijeli. Soalnya nggak boleh balik lagi. Nggak boleh balik keneh pemirsa. Emang tak rimo ini. Oh, gawe mae pokoke balik aku. Mae kok wis malih neh wis kuwi. Balik dhek manis. Ya wis. Wis itu dilanjutnya ya pemirsa ini sedikit sekalian menunjukkan sedikit berbincang-bincang. Ikan di mana? Isi. Ini kami. Ya yo nek sok tak buat apa kowe gak duwe kan kok aku gak iso buat. Oh, Mama, nek main agak ngono iki nek warna iki, sing dua iki Milan, pen warna apa? Sing wis warna kuning, dua kuning sekarang. Ada Allah Gusti.
Sing mbak kartu iki mangan duwi ya. Duwi kok kartu ngene lah. Kan iki itu kartune duwi, dibuat duwi. Dene pengen kowe mbak kuning ngono. Kok dia aja bener. Iki kan kartune duwi, iki perintah. Mergo iki kartune duwi. Sing warna kuning buat Yo ini kenang duwi ya. Duh, lah kan iki kartune duwi, nek kartu lagi. sing kuning mana Iki lho wis kuning. Sing kuning buarene kabeh. Duh. Kalah wis kalah. Opo nih iki curang. curang. Saya kulit. Berapa nek Peter main ini iki berarti nek nang omah penggawean dolanan iki. Mesti bocah-bocah main ngene iki. Oh. Iki gunane HP nek ngono ya. Yo. HP ini. Yo yo ini HP sumpah. Juga ngomong terus. Piye nek ngomong. Oh berarti kan nek iki wis enak nek kono. Ning HP wis enak ning HP bareng-bareng cacah. Iya. Yo nek percaya kowe. Berarti ora ke HP lah. Ora. HP pinter nih nah, maknya malah kalah. Kita jajannya. Loh, rengut. Ayo. Ini karena nunggu salah. Mana enggak jatuh. Biru warna biru. Nah. Abang. Kowe ngetokno warna abang. Abang tau warna Abang. Abang nih. Loge. Gak oleh. Neng, ini mak, ini delok gurne. Gini. Bar iki ya, plek kalah. Oleh. Tuh, kan sih. Orangnya cuma Tuh, apa nangis? Apa nangis? Kalau nyedot aku kan kameramen mau aku. Penasaran. Kayak video kayak. Video ya. Berarti gue pas Joyo Pak yo. Anu dek kan berarti pas Joyo iki dirusuh. Wesek. Gak duwe. Mak. Terus di jerene mek bisa. Ya wis Nek Wis kadung lah. Kan terus buka. Nah, aku tukane mek telu iki. Mbak. Abang. Lah Mas gak duwe mek loro lho iki kok juga tak komen. Lah kan mata wis buka. Aku mau sama nek mek telu kok. Cepet kan. Berarti gue cuma aku mek telu kok. Oh, cepet. Oh, jembak. Buaneh, nduk kuning. Weh, kuning, buaneh. Kuning di mana? Ora apa-apa. Mas Deni. Ayo gak tuh. Ora oleh jebel mau gak oleh. Ora oleh. Warnane beda. Lah kowe entar warna apa? Biru. Biru. Iya wis biru. Biru, Mak. Ya.
Mek loro. Loro tok gampang siji. Yo oke mek loro ka perkara iku, oke. Loro. Nah, piuk. Ah. Nek mak. Langsung loro ngotor langsung loro. Nah, wis. Tapi nek kene piye? Kalah nih. Iya kalah. Jupuk obenyo, Pak. Mending. Tek loro meneh. Iya kan gede loro. Tek loro. Ya wis. Aku saiki. Langsung ini mak tor kabeh. Sampun. Skip. Skip terus sama. Songo sing padha songo. Ya gak apa songo. Wah. Tanah mak. Oke oleh iki. Ya, kowe Uno. Mek sing cok. Uno. Wes, duh, balik ngono. Ngomong uno, Mak. Uno. Ngomong uno. Ngomong uno. Ora. Ora oleh. Aku sing ngambil menang kowe jujuran. Langsung gua dung lah dia kete dua unang. Oh. Usile Mas. Mas usil. Kayak adine brotakne kayak mek dolanan apa nek kae. Udah nek panganan kok, Di. Kae nek piring. Pesen apa sih? Kayak nek piringe. Lho digawa sak kabehane. Apa-apa penting gak bisa. Beresi lho. Kok nek gak beresi awas lho ya. Swim. Suwe temen yo. Suwe men lele. Telan di cek antri derek-derek kae di dijejer-jejer nih. Ayo lho. Dijejer-jejer kae lho. Padahal pinter lah, ora permainan sing ora-ora. Cah cilik pinter yo ndine ngono, ora dolanan sing. Iya. Terima kasih. Terima kasih, Mbak. Kayak iso buka, Mbak. Oke, makasih. Oh, lah. Desa. Gelasnya saya juga mentem-mentem nih guys. Yo. Siti teh. Nah ngopi Jal.
sih paling sih. Bismillahirrahmanirrahim. Tolong penyakitnya berdoa, awake segera waras. Tuntas tuntas kabeh. Bentang iso kerja meneh. Enak nih. Macam dan enak. Saya kita enak ya. Ada apa ya? Dominan sere. Iki Jeruk nipis, jahe, wis komplit iki. iki kayak jamu. Ning Quran enak tenan. Enak tenan. Anget langsung awak. Yo gathuk sithik-sithik soalnya Qurane ben. Gathuk, cocok. Genah. Ya aku nek enak nih, nek ra enak yo ra enak. Enak muni gak enak. Ini Ya sini ae gitu. Wes tak satu suket. Lalu kilo rasa jahe. Lah carane ngono ndi nek ngicipi iki siji dienggo wong anu ku pesene apa ngono. Seger tenan ndi gak mleduk. Diombe ora usah diambet. Anget kok mbok damoni. Enak. Enak. Anget kok. Di ngene lho. Ngene lho, Di. Lah. Telek. Anak seger kok. Wes ora rasane. Enak kok kerasa. Iki bagine mak enak. Enak. Omenane wong tuwek. Lah kan terus dienggo iku. Ki mang apa kunir jahe? Kene awor kaya ngene pemirsa. Isane HP itu. Bukannya HP. Apik ya. Wes karek ngenteni jatam. Terima kasih. Lah iki. Loh, kok mau siji? Pesen siji apa loro, Ji? Dua ya. Lah dek mau cok. Untuk apa paling sini? Mosok gak bareng? Emang gak podo? Kok paling lagi situ sama. Udek-udek nek ngono ki adim sik ae. Loh, iki piring Jawa bio-bio. Ki anak lanang pesen ngene, mae watuk kok. Wis nyoh. Duwi siji aku lho. Senengane nyengek. Senengane nyengek. Ese lho. Sok endi? Mosok sijine gak enak, Dik. Kok emang lali paling mosok gak dibarengno. Pesen siji apa loro? Udek sik wi. Udek sik. Ndak stroberi ya salam. Udek. Udek. Lah kok emang pesen piro? Masa gak bareng? Udek wingi sore lho. Enak. Aku pengen jeruput tapi pila. Aku sakjane pengen jeruput tapi sakit. Kan pesan 2. Hah? Tuh kan kandani kok emang nek gak ngomong mah. Tuh kan untung ket.
Makasih ya, Mbak. Tuh, untuk pemirsa main nanya, coba kalau nggak nanya, oh ditungguin sampai haus lagi. Duduk sana, wi, bareng. Bane awor iso kaya ngono. Emang harus ini gimana ya? Gak tahu. Pakai tangan aja lah gampang kok. Iya. Yo. Ceblok iki engko malah nganggo kuwi kowe. Ditucon. Dicocon. Malah mau tutupi. Piye? Enak. Ini lo pemirsa gak apa-apa ambek nyenengno anak yuk pemirsa. Nek rangane ra iso nyenengno anak. Kenapa degedeg-gedeg? Yo terah enek mayonese. Iya. Apa di? Delok apa? TikTok mai? Siapa? Nasti? Nasti? Mbak Nasti? Iya. Astagfirullah. Jamure. Dadi iki karek Mas Andi kuwi ngenteni ese pemirsa ya. Bisa dolanan. Ayo Mas tegake wis wengi kok. Ayo. Nanti tekno. Loh, ya Allah, mbah-mbah. Suamiku cuci baju, alhamdulillah. Lah ngono. Wala tek wireng ngono Terus apa ora ra dikomsek? Sing saanjung diumpah dhewe ning pemirsa. Gak digeni kali. Ya pemirsa juga sami naik pidune mae nenek salamu tinggal aku perbuatan keluargane Malkin Family. Malkin Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kok banyu kali. Agung, kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang yang bisa ngikuti channel Malkin Family.